Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanten pangan opo maminal auto bisa ken piro-piro wako bengo iri syaratil waki bisa ken tanpo syarate wong kan wako paman moko utawi sapane wong ikulam yastagil ora ketumpul sopong mantil fikhi kelawan fakih paman moko utai berkoro yahudu kan nala sopong manhu ingma minal madari sisa keng piro-piro madrosah iku haramun haram termasuk perkoro sing jelas harami murni haram niki bodo utawa perkoro sing dijupo saking bodo wako tanpa sarate wong sing makoh ni gak pas karo sarate wong sing wakof ini contoh ini tiang wakof madrasah sendiri sama kalau enten kurang duit dan bisa guru-guru semisal ada ini naik guru milik ibu terkenanan kerisan kecil niki haram mendet bisa le madrasah bergani boten sesuai kali syarat tiang pegang makof ini disami kali beliau gitu niki saya gak sami kali beliau ini Rian itu dari wes iki pokoknya omah tinggoni uang sing kursi mas masjid kok kulo gereja DC jadi kesami lagi, berjadi syaratnya dia motor. Syaratnya yang akan wakaf ini, pokoknya nanti tinggal di washing, kursi masjid. Nek boten tenanan, nek kursi wani. Terus kata, bodo wakaf, sing dicupo, karo wong sing gak sesuai karo syaratnya wong sing wakaf. Wakaf ini disami haram. Contohnya di madrasah terus di dunia ini waman utawi sabari wong iku irtakabang lakori sopoman maksiat dan ing maksiat iku kurotu dan tolak pihak kelawan sebab maksiat opo syahadatu paset seniman kama mengkode berkoro yahudu kang ngalap sopoman hu ing umat Ingma bi ismi Sufiyati kelawan arane ahli tasawuf min wakfin saking wakof awiri utoliyani wakfin iku haramun haram sami kalian tiang ingkang mendet bondok buniku saking wakof utolintuni ngatas namakne ahli tasawuf
ahli tasawuf. Nah ini kisawi atas nama ini diyakinkan alim atau ahli tasawuf. Ini bukan asal. Pakoda karena mongkoh, wakoda karena lan teman-teman terus sopo yang sun mata sila subhati ing piro-piro gun manjingi piro-piro subhat wal halalilan halal wal haramilan haram di kitab bin ing dalam kitab mufrotin kanten iji akimi kutubi ihya ulumidin saking piro-piro kitab ihya ulumidin fa'alaika misami kata semisal tanah semisal jiwa koplin dabel ini tanah dabel madrasah semisal utawa dabel pondok utawa dabel masjid tapi kok dabel rumah dan ini misami bisa misami fa'alaika mongkon tepono sopo siro pitolabihi kelawan nyubrei kita paina ma'rifat al-halali mongkon temen setuhune ngawarui perkoro halal wa tolabahulan nyubrei halal iku faridotun fardu ala kuli muslimin ingatasi saben-saben wong muslim kasolawati koyotini piro-piro sholat al-khomsi kang ono limo. Terus mereka ini boten kok perkara golek perkara halal mawon, boten kok golek gawean halal mawon, tapi ngerti di sing halal di sing haram itu wajib. Dari kaji Nabi dan segala hadis ini tolakul halal wajibun ala kulli muslimin, golek perkara halal ini hukumnya wajib naik kabeh yang yang muslim. Maksudnya nopo aitolahu ma'rifatil halal minal haram wajibun. Maksudnya ngerti paham di sing halal di sing haram iku wajib. Mboten kok golek to. Mboten kok golek. Golek. Isami dewe kula tolaku kula tolaku faridotun ala kulli muslimin ka sholawatil khamsi berkali tolaku halal iku faridotun badal farido terus artinya kula perkara halal iki hukume fardu sawise fardu fardu sawise fardu maksude nopo ayo kasbul halal limu nanti nafsi wal iyal fardun badal iman wa sholat tetes tiang pardes bundu halal dawian halal dan raja di awal ikhiyabat utawa keluarga ini niki hukumnya wajib wajib ini saat bisa iman kalian sholat wis iman ya wis gilun sholat dan ini wajib ngerawal dulu gini tolak gula halal. Utawa sakit dimaknai obada jami ima fardullahu utawa sakwisi melakoni utawa nekati kabeh ikan dipun fardu agen kalian gusti gusti Allah sakwisi niku pakai wajib boleh berkoro berkoro halal ini tinggi cukup kasarnya ngomong cukup diurit tok nanti saya wajib diurit cukup diurit semisal tiang mangan sudah bisa diukur urin dan sing wajib gini bu sak wisi niku su sunnah wajib bisa kirim niku semisal kita wikati nabi dan sebelah itu sing jauh tolakul halal jihad wong kulit berkoro halal niki sami gajarane kalian gajarane tiang jihad wisabi wisabilillah sami man sa'a ala iyalin min hillihi bahwa kal mujahid wisabilillah tiang patus utro golek berkoro halal dan bermuripi keluargane usoko mawon bujune anake lari turin-turin wongiku gajarane sami kalian tiang ingkang jihad bisa bisa dilihat.
waman tolaka dunia halalan fi afafin karena bidara jadi syuhada. Terus dia golek perkara halal iki gara-gara tanggungan kaya kula. Gara-gara tanggungan golek perkara halal damel ragati awak iki ambah, damel jogo awak iki ambah. Nah iki ganjarane padha kalian tiyang ingkang mati syahid. Ya padha dipeten nggih. Terus lek patus damel keluargane damel tiang ingkang dipun tanggung iki ganjarane kaya tiang perangan bisa di bisa bila. Tapi lek damel awak iki ambah kaya kula wae bandro iki. Niki ganjarane sami kalian tiang ingkang syahid. Mboten mawon dados tiang mangan bolo halal mawon kok sakit sampai petang puluh dino ini mangan panganane halal iso sampai petang puluh dino ini man akalal halal arba'ina yauman sapa wonge mangan bolo halal selama petang puluh dino lalu karo bolo kalta atine bakal ditemel padat lan mesti mesti petang puluh dino. Wa ajro yana bi al-hikmah min qalbi ala lisani. Terus atine niki bakal ngetokne ilmu hikmah sing nek diyakini ku omong dari omongan ini mengatur ilmu hikmah. Hikmah itu nopo ilmu sing manfaat nek pomo bahasane kata-kata bijak dan hikmah ya kan. Boleh lagi? Ya dari kasih nanti ya dan arba'un idza kunna fika fala alaika ma fataka minad dunya. Nek kapane perkara papat nih enten enten teng awak iku panjenengan pun berarti fala alaika ma fataka minad dunya. Mboten usah khawatir kalian nopo ingkang dereng utawa mboten kula panjenengan entuk ning masalah dunya. Sing pertama hifdu amanatin ngreksa amanah joko amanah sing pertama karena mergawe hif sitku hadisin omongan sing teman omongane jujur mas omongane jujur kan nomor tiga wa husnul khaliqatin kelakuannya api pakertine api boten ta api kalian sedoyo mawon kalian kanjeng Nabi tapi kalih padha masuke iki sae kan nomor sekawan wa ifatun fi matamati terus jogo panah panahane berkoro papan berkoro ini di fatal tenang ya tiap itu nopoko panganane saking berkoro haram dari kasih nabi layak ulul jannah jasa jenuhu dia bi harome gak bakal mengusur go awak sing dilebuhi panganan haram. Mati kan kasih nabi itu dawuh ayuhan nas innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyib. Terus Gusti Allah niku zat sing suci. Mergo Gusti Allah zat sing suci, Gusti Allah gak bakal nrimo kecuali perkara niku Yesus. Yesus suci. Nah, kanjeng Nabi wa innallaha amarul mukminin bima amara bil mursalin. Dengan Gusti Allah niku merintahne nek yang mukmin apa ingkang diperintahkan kalian para utusan, para rasul. Dari Gusti Allah ya ayyuhar rusul, ya ayyuhar rusul kulu minat thayyibati wa'malu shalihah. Dari mana Gusti Allah ya ayyuhal ladzina amanu kulu minat thayyibati ma razaqnakum. Sami-sami kulu minat thayyibat. Mangano teko panganan sing halal tur
enak. Halal tur enak. Boten enak mawon tapi itu Tuhan halal. Halal ya, ya enak. Nah, sakwise dawuh mboten kasih Nabi niku dawuh. Enek wong mangan niku yutilu safar. Yutilu safar asasa albar. Nek sak niki wong sing seneng laku kae iku. Wong sing seneng lah, seneng laku. Seneng lunga. Ketok ketok e pun kaya wong tenanan. Ketok e wong wong tenanan. Lambine gak karuan, pacare gak karuan. Terus kaya wong tenanan. Kaya wong tenanan. Terus dari Kanjeng Nabi sumayamu tuyadehi ilah sama sakwise niku tiang niki ngangkat tangane teng arah langit. Dungo ya Robi, ya Robi, dukus ya Allah, dukus ya Allah. Rengek-rengek, dukus ya Allah, dukus ya Allah. Wamat amuhu haramun, sedangkan panganan iku haram. Wamat serobu haramun, inuman iki haram, malbasu haramun. Apa sing digawe haram wa budiya bi harame apa sing dipangan sing dilebokne wetenge yo haram dene dari kaji nabi pun fa anna yustajabu lidzalik terus kekondi iso dijabah dungane to kekondi dunga kaya apa pacaane kaya apa dungane kaya apa dungane tapi nek panganane haram, obinane haram, sing digawe haram. Terus diijabah saking bumi kan, diijabah saking bumi. Ini untung-untungan maksudnya seumpami kalau panjenengan ini tasik sakit, tasik sakit, golek berkoro halal, tasik diparingi rezeki-rezeki ingkang halal. Tasik ngertos bisa kalah disik sing haram. Kanjeng Nabi dawuh yati ala nasi zaman besok bakal enek mongso. Enek mongso. Mongso nopo? La yadri la yubalil mar'u ma akhadha minhu aminal halal au minal haram. Besok bakal enek mongso yang iku blas gak peduli tekondi dhewe ngentoke pun bu iku halal, bu iku haram, disikat. Jadi, gak peduli bu iku saking berkoro halal atau haram, lang pokoknya di mana. Jadi, wamal farjiana pun utawi farji. Iku fafat mongko ngerso sirohu ing farju anku lima saking saben-saben berkor haramakan ngermaki sopa Allah Gusti Allah Ta'ala wakun lan ono sirohu iku kamakola kaya oleh dawu sopa Allah Ta'ala. Ini kan nomor bintang ini bintang saat selanjutnya pun hari ini nopo adab ipun tiang ngerso ngerso farji. Bapak angkul lima haram Allah salam rezeki kalau panjenengan dari Bang Ghazali ini dijogo saking nopo kemawon engkang dipun haramaken kalian Gusti Allah. Nek saged nggih kaya ayat waladzina lan wonake turunkan utawi aladzin ikli furujihi maring pira-pira berjine aladzin iku hafiduna pira-pira kangerso illa ala azwajihim angin ingatasi piro-piro bujuni aladin ma utawa berkor malaka kang miliki opo aiman lukum piro-piro tangan ni aiman lukum opo aiman lukum piro-piro tangan tengani aladin di mereka wong-wong sing ngerso berjini kecuali damel garwoni kecuali damel budak yang nanti pun miliki mamalakat aimanukum itu budak ini lain lagi terus budak itu ya halal dipun gauli ini ya halal walatasiru
Sangi gak kayaknya saya gitu. Ayo mas saya walatasil walatasilulan ora tumeko asopo siro ilah hibdil farji maring ngerso farji ilah bihibdil aini angin kelawan ngerso meripat alim nadri saking ningali makanya dia ini budak ditugas itu tugas ditugas ini pun jadi milik hak milik pun pun beda pun itu terserah tiap aneh mau. Wa hidil kol kirang ngerso ati ari tafkiri saking tapi gini ku mergo aku mau Islam ya alon-alon berbuda ati ini pun hilang hilang akan mergo joko kehormatan kehormatan yang tiang seteri dan ini mau lagi tilbat nilang ngerso weteng anis subhati saking subhat wa anis subhailan saking kewarakan painah hati himau kau teman setuhunya dadas kulo panjenengan boten saged ngerso berjini kulo panjenengan kecuali sing pertama yang nanti pun joko yang meriko meripat ingkang nomor kalih atine kulo panjenengan pikirane kulo panjenengan. Nah, ingkang nomor tiga, hifdil batni, ngerso wetenge kula panjenengan. Wonten perkara tiga, ngerso weten nggih saking perkara haram, saking perkara syubhat, saking kewargan. Kedas kedah kusuh menapa kok. Fa inna hadhi monggo temestune iki lah nadri ilah iku maharikatun piro-piro kang mubah-mubah hake li syahwat di marisawat lama kori suhalan piro-piro pokok in syahwat wa maliyah danilan anakun utawi tangan lurung iku fahfad mongkong reksa siro huma in yadani an antadriba saking yento mukul soko siro bihima kelawan yadani musliman ing wong muslim au tatana wala utomer oleh soko siro bihima kelawan yadani malan ing pondo haroman kang haram. Terus selanjutnya pun di adabi kulo panjenengan ngerso tangan ngerso tangan Dewa Zali ini dijogo tangan kulo panjenengan ojo sampai sing pertama ngambu tiang mus tiang muslim nopo mana bagian wajah dari ngamu dia yang muslim pun yang tujuan mawon tujuan mawon terus angsale yang jalur niku mukul yang setri dikira apa nih haki yang jalur niku boten ditekan saat dia niku boten angsal Mas Yoto, bujuri sampeyan angel sholat semisal kon sholat ya belum kon poso yo angel semisal pokoknya nopo mawon tingkat yang tersubungan di dalam Gusti Allah niki tiang jalur iso nemeko mengomongi tapi nek hake kiamba niki boten tekani dari laki angsal kan nganu pun gue buatkan langsung dengan wajah, gue pun buatkan langsung dengan banter alon riyen alon riyen lagi auto ini dawe setengah ulama nih, dawe maksud okay. Sehingga ada hubungan dengan Gusti Allah masalah sholat dan ibadah pun itu hubungan dengan baik dan Gusti Gusti Allah terserah mungkin kan tanggung jawab yang baik ya Fafat rumah pokoknya di Pulau Panjenengan yang seumpah di paling pol di ngomongi ya untuk ketakut nopo-nopo bihima malan haram nopo malik wong liyong dan kalau malah wongli, wongli ya sehingga wongli ada hubungan apa? Apa?
autozia utawa nglarani sapa sira bihima kelawan yadani ahadan ing wong suci minal khalqi saking makhluk autahuna utawa nyedrani sapa sira bihima kelawan yadani di amanatin ing dalam amanah awadiatin utawa titipan autatuka utawa nulis sapa sira bihima kelawan yadani ma ing perkara layak juzu kang ora wenang apa antukku ngucapake bihi kelawan ma utawa kula panjenengan jupuk utawa nampati perkara ingkang dipunhal matur Gusti Gusti Allah. Jadi termasuk maksiate tangan iki kula panjenengan. Terus nggih nglarati makhluke Gusti Gusti Allah. Terus nggih nyedrani amanah utawa titipan nanti. Autatuka bihima fainal kelama ketemen sedulure polpen iku ahad tulisana ini salah si jini lisan lo fafat moko ngerso siro al kolama ik polpen ama saking berkoroya cipukan wajib apa itu lisan ngerso lisan minu saking ma terus gini tulisan ini termasuk tulisan ini termasuk maksiate tangan. Kok kula panjenengan nulis nopo ingkang boten angsal dipun ucapaken iki sampun. Sampun. Mergane jenenge kolam, jenenge pulpen iku ahad tulisan, nah ini salah siji tulisan lho. Wa amar jilani. Lan ana pun utawi sikil loro iku fafat mongko ngerso siro huma ing rijlan di an antam syia saking yen to lumaku sapa siro bihima kelawan rijlati ilal harome maring perkara haram au tasta utawa tumandang sapa siro bihima kelawan rijlani ila babi sultane maring lawange ratu dolimin kang dolim almasyur. Selajengipun niki sikil tangan sampun kalih sikil. Nah termasuk maksiat sikil niki menika mlaku nek panggonan ingkang dipun harumaken Gusti Gusti Allah tanpa etete doruh. Gak enek butuhe yo gak enek doruh dadi iki hukumnya mlaku nek panggonan ingkang dipun al-haromakan autas abi ma'ilat babi sultanin dolimi utawa budal budal marani omai sultan ikan to penguasa sultan itu penguasa kisah kesitan mawon penguasa ikan to ikan to al-falmasyum Falmasyu mongko utawi lumaku ila salatini wabubah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.